Ya Allah, Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube. Channel YouTube ku wis iki wong aku sing ngonten. Wis pemirsa. Aku ki dhewean ning omah yo, tapi yo nek repa iki. Tapi tak ceritani kronologi kejadian semalam yang tak alami. Sing membuat aku saiki dadi ngantuk. Wes wetengku mules dadi ngantuk pisan. Iki ceritane ngene to ya. Ini kan karepe Mbak Indah nyenengno adik-adike. Nyenengno dijak jalan-jalan, ben gak jamuren ning omah. Dijak roh njobok pada hawa ngono ki. Terus ya do seneng ya, do seneng. Wes do seneng walaupun di awal mau berangkat itu ada kejadian sing ana ning kontene Mbak Indah iku to Salwa karo Dio. Wis tapi saiki wis sampe neh, wis berbaik hati neh, wis pokoke biasa maneh. Lah kuwi dateng iki kan terus nggih konten to. Nggih konten. Apa unboxing Mega Cuan ini. Bariku kan terus diringesi. Terus repa ki lungguh jejer kute. Awakku koyok balunge ilang lho. Nek balunge ilang ora iso ngadeg nduk aku ki ngono. Tenan koyok maksude ki remuk redam maksude koyok wong sing digepuki ngono ka lho ya. Maksude kok jarem-jarem. Lah kena apa aku ngono. Apa gumun mang roh kota biasane ning desa terus ane roh kota gembira kowe tak bodho ning ngono. Ora ta awakku tenan kok luar kabeh. Njajali to demek gegerku. Tak demek sithik ki wis bengok-bengok. Anu piceti ta maune ngono piceti. Didemek sithik bengok. Demek sithik bengok terus tak apane, Pak? Wis kisik, Tak kisik kebanter sithik loro ta, jebanter-banter alon ae. Iya, aku sono terus. Nah piye ta iki tangane dadi kaku moro-moro kaku tanganku kaku ta piye terus tak uruti tak kon anu jengking tak kei minyak barokah bluber kabeh adek gak kroso padahal tanganku sampai panas sih jare dhek gak kroso yo gak kroso kuwi urung-urung terus mari ngono piye pa tak keroki aku ngono kuwi nek menawa masuk angin kowe kan kena bawa njobo nek menawa masuk angin nduk tak keroki moh jar ini loro wis yo tak blonyoi terus bar kuwi gang berapa menit lah hitungan yo mano setengah jam lah setengah jam kuwi kan tak kon ngletak nduk nggo ngletak aku ngono kuwi ki langsung tuangi njuk aduh ta duduku piye ta nah piye duduk nang piye aku luar biasa sesek ogak rasanya ki koyok ditekan maksudnya koyok nyeri ditekan-tekan maksudnya piye yo piye gak iso menjabarkan pokoknya intinya luar banget lah nuangis lah dia nuangis guling-guling tak kayak minyak barokah neh terus tak kon salang godok no banyu panas yo banyu panas terus ane dinguk Bu Yuni kan piye dok ngono loro mbok loro ngono terus loro piye yo loro mbok pokoke loro dodoku loro ngono lha terus dipiekno ngono mbok mbok iki piye terus piye pa tak kono rumah sakit tak ngono kan nenek umput bereng to aku nang ya piye iki reka ya saya diperiksa nang rumah sakit emoh temoh nek rumah sakit emoh terus anda terus piye ngono nganu dicelokno Mas Eko apa Mas Priya wis bengi ngesakno iku jam sekitar jam setengah sebelas lah setengah jam sebelasan lah jam sebelas iku wis nangis kecer-kecer guling-guling sing aku celokno mamahku te aku celokno mamah mau daya nduk nyelok mamah ki nek adik mi gandulane akeh mamahmu buntute akeh nduk apa ya iso bengi langsung tekan kene wis tak urusi Mbak Wi aku pengen ditungguane mamahku ngono yo ngono ki aku nelongso guys maksudnya ngene yo mungkin ki anak ki pengene ki pas kan kudu nangis maksudnya pas loro aku juga ya padha ae aku wis tuwek ngene ki nek pas loro ki ditungguane ibuku ki piye
walaupun gak langsung mari kita tapi iki ayam ngono lho nih hati mungkin dek iki yo kangen mbek mbok nih terus apa meneh keadaan sakitnya nih sopo sih sing gelem loro padahal dek iki kan nyate seneng seneng yo gak pekoro metu ki gak mungkin mungkin dia karena juga wis dasare menawa lho yo iki esok ki rodok gak penak awake tapi gak dirasakno yo gak ngerti yo iku tekan omah gak aku yo ngesakno lah nduk piye ya aku ngono lah mamah ki nek koyok pesulap endok apa koyok duwe ilmu apa iso celing rene celing rono pati ki ora cedhak mamah ta mamah aku pengen ditunggu nih mamah ngono nek terus piye lah nduk nduk aku ngono kok banget tenang aku nama mamahmu ki buntute akeh. Neng kau nek Rene nek kak nek sing gelandang Rene yuk kak iso, pok nek ki bengi aku. Terus akhirnya ini, wetengmu piye nduk rasane aku ngono. Iku ki bar bar nganu ki sempat maem tempat tak dulang karo nasi ambek lumpia sing kok gacuan iku wis ora usah mangan pedes-pedes nduk kito ae. Enek sayur sakjane tapi aja ngene malah loro wetenge muncul tuh rasanya muncul terus aku inisiatif tak kai promak tak promak pokoknya ini ijek sampai dudukku piye tuh dudukku piye nah itu terus apa nih dok ya tak bronyoi kue tak isek isek terus tak omeh ini promak aku gang enak setengah jam mungkin terus iso rotu enak tuh aku ngantuk tak turu ya nanturu tapi masih hilang duduk nih loro ijek tapi maksudnya wis berkurang gak koyo mau. Apa mungkin asam lambungmu mundak nduk aku ngono ndek iki koyo makem apa makem pedes aku. Yo makem iki gacuan kuwi mungkin kan pedes to ndek iki enek asam lambung dadi ne kena pedes iki mungkin memicu ndek mungkin awake komah yo wis gak penak. Terus makem pedes iku mungkin lho yo iki yo gak ro wong prediksine wong kondisi tubuh wong kan saya ngerti kan yo dek dhewe loro te loro iki mang esok tak tinggal ngeterno sekolah guys yo tak tinggal ngeterno sekolah terus tak tinggal nengok mertuaku karena mertuaku yo sudah enggak enak badan malah aku mantuk rezeki guys tekan mertuaku digawani pitik urip mergo pitike nakal jarene terus kon gua mulai terus gimana tekan omah tak aku tiba Mbak Indah piye Mbak Repa mbok nduk wong sambate awake loro kabeh piye tak periksakno ngene Bagas mbok bocah iki ora gelem diperiksakno nduk aku sing disambatno piye pokoke iki awake loro terus apa seminggu iki dodone loro aku ngono anu nduk ya tolong tumbasno bubur aku ngono Mbak anu ngegrep enteng ngono Mbak terus, aku gak iso nge-grabin dok sarane pira muda terus tak grab no aku gak apa-apa mau tak bayari tak grab no kok ini lagi mau diantar no bubur karo Mbak Indah bubur diantar no bubur itu bubur mandi gak untuk pokoknya bubur ayam itu maksudnya nanti maem komen ndek maksudnya perutnya ada di sini soalnya kan nek delok no sambatnya ngono kan aku pedine ki nek lambungnya ngono jadi tak kon mak misalnya alus-alus dhisik ngono. Makasih untuk Mbak Indah. Ki dapat bubur dari Mbak Indah kanggo Repa yang sedang sakit. Wis pokok itu gak noi pemirsa Repa ki waras. Mboti sakit apa ki rencana pe tak presak nunggune Mas Pri ae. Mas Pri ki piye ngono lho keadaan awake piye ngono. Wis aku ki sedih ngrasakno ki ya Allah papa. Aja loro anduk aku. Tetapi iki sapa sing gelem loro iki saki iki ndek bengi iki yo. Arep pas sambat kan anu aku dhewe iki lagi diare guys. Iki 2 hari iki diare. Mbok tak obeni obat entrostop piring kok yo urung reda iki mbok kena apa aku dhewe iki yo nang apa masuk angin apa piye ora mudeng. Soalnya kan iki kan perubahan cuacane juga kan nek awan panas nek bengi adem berarti iki nek awak iki yo teng greges rasane. Jadi iki aku setiap ngemplok apa saiki ngono wis peteng krus ya Allah Gusti. Apa-apa ape kuru ya pemirsa yo. Muga-muga yo.
Nah, iso dadi guru ngono lho. Ya Allah, ya Allah. Wis piye iki aku cerita apa neh ya? Lah. Iki mangkan yo ning omah karek aku mbek Repa. Bu Yuni ada tapi ini mau ke sekolahnya Intan. Mau cap tiga jari. Ndik ini rencana ngene wis sanduk, Pak. Mbok e terno yo nduk nganu ambil ijazah Mbak Intan. Terus sekalian ngasih ya maksudnya karo bu gurune dikasih sesuatu lah karo bu ini ngono. Iya mbok engko tak antar nong. Wis rencana wingi. Ndang wong teko yo isek baik-baik saja ndek teko yo. Iya iya ngono guys. Biasa ngono kae nek teko kok ngono kan wis ngono kae karo salah mbek dia ribut ngono kae to. Biasa gak terjadi apa-apa lah kok tiba-tiba ki terus muncul ngono ki kan yo ngaget no wong yo ngupuh no wong bingung to maksudnya bengi-bengi. Terus piye nduk nek digone rumah sakit piye emoh to aku emoh pokoknya semono kayak pokoknya dek ki mamah dan mamah mungkin kangen mbek bokne dek lagi delok penampakane tak duduhno piye ngene to rene iki iki mang anu guys. Yowis bar tak dulang kan dibeli Mbak Indah dua tom ambil di ngungko siang iki tak dulang iki juga habis iki cek oh cek piye nek ngetok no iki cek nah. Tak dulang tak ombeni obat yo maksudnya obat-obat piye yo obat sementara kan iki kompreso cuma kan ikhtiar ben dek penak awake piye ngono yo wis pokoke usaha tak blonyoi tak keimangan tak kon istirahat dhisik. Wong penyakit iki tekone iki trait ngono ki mang. Tidak ada yang menyangka bakalan sakit iki ada. Nek wong roh sesuk ape lara lak yo persiapan sik tuku obat, preksa ni dokter apa. Nek penyakit iki tibane ngono ki mang. Anu kok sini mendadak tiba-tiba muncul kan. Gitu ceritanya pemirsa. Terus aku bukan cerita pun wis yo. Iye, lo, kene lo lo ngetok, Siti, he? Oga popo, rong terai loro deh, loro pepiye rupane, piye make up saya tak cukup no anu, pas make up, ayo nih, terai yo loro itu piye? Loro guys yo. Ya iki ambune barokah tok nggih. Barokah hidayah ngono. Ambune iki teng anu minyak angin. Dadi kae nek anu kan berbau apa? Berbau mistis. Berbau nek anak muda ngene kan wangine ngono ki sing aroma-aroma kerli, aroma apa ya? Manis-manis ngono ki vanila apa iki nek iki aromane anu orang tua kaya aroma aku akhire minyak angin wis gak popo sing penting warase minta doane nggih pemirsa repandang waras dan iso beraktivitas lagi yo maksudte ndang wonten sing bliyur-bliyur lah tapi nggih ditonton nggih pemirsa ben maksudte iki tetap berkarya eh mendingan daripada nek bengi. Nek bengi ya Allah Gusti tenan. Aku wis ora kaya ngrasakno aku. Gak nurokno aku tak nene aku ki yo ngono ki piye yo guys yo wong jenenge ponakan loro ngono ki tetep ora iso terus turu ki gak iso tak inguk bengi wis iso turu wis. Tak inguk neh kok yo iso turu wis ngono. Aku ki nene bocah loro ki aku sing gak iso turu dadi misale dhewe wis gak rewel pun aku sing maksudnya ngene lho. Engko ndang bengi ndang ngelilir gak wani bugah ngono. Aku ngono perasaanku dhewe ngono dadine tak ingo oh, wis turu. Oh cek turu Mas Teki kan berarti rodok ada perubahan enak ngono lho. Cuma ya wis jarene wis rodok mending kok ta wis ada perubahan di bengi iki koyo piye yo. Nek diarani sesek gak sesek yo nduk yo. Dadi nyeri-nyeri. Mungkin aku karanganku iki yo maksudnya prediksiku wong aku juga ahli medis yo. Karena dia asam lambung naik ke
koyok jalan pernapasan itu di nyeri rasanya, nyeri tuh, nyeri. Lah asam lambung ki macam-macam, iso munggah, kadang iso munggah di kepala, di jantung, pokoknya macam-macam asam lambung ki iso nyerang kadang yo, ngkone nganu yo ning hati ini, pulung hati ini ki, macam-macam makannya kan yo kita harus berhati-hati. Nyeri, nyeri piye, nyeri. Lah tawonan aku gak bidu biasanya kayak Allah. Aku malah pas dikoro itu seko dia pak papa nih orang gak kita mari-mari. Terus tiga i promak ale muda ale promak. Bengi ki senasi bu Yuni serta nih tak anu. Mbak Yuni ki bes bengi yo. Kan budi berkok ini terus anu deh aku tak bu ya, iya mbak, enggak lah bu, repa tak tunggu nanti. Kau nih impan buat di dalam ini bunga-bunga aku nyong. Terus tak gugah nih, mbak, sama di promak koran duit deh. Terus, kisih ngasih bu Yuni, makasih bu Yuni. Yang ngasih bu Yuni. Iya repa, cuma ya tinggok nih, berarti bu Yuni siap-siap mau ke sekolahan. Kita sih ngantar Mas Dimas Saim yang ngantar akhirnya. Aku yang dicuri bayi bareng. Terus kami mang, pokoknya ni aku ambil rumah dia yang ini ki guys. Terus mesti aku ki asal ni ki uang sengnya ya, mesti pasal roh dua asam lambung, dua asam urat, pas asam asam ni pas dua kape ya. Cepat tapi ki aku ki uang ni ya. Ini lo paling kau makan. Jadi aku makan aku ki adalah sayur asam. Asam asam. Asam daging ya Win, plus sih aku makan ati karena kan hasilnya kan pelu ati kan dio dio ki ati ni monda ya nek dio ki memang anti dengan ati ati ya semalam kono semalam yo mbak ati ni wis saya nggak pin yang sama basir tak pangan aku yo tapi jadi penyakit ya iya makan aku yo rasaku oh aku diingi aku gak makan daging lo mesti akhirnya kan aku dengan diingi ni gak makan daging kan aku gak popo lagi aku makan ati ono tiba-tiba malah teko mah aku ki asine wis ngrasakno pas iki guys. Pas apa-apa bar mangan gacoan ki aku sini. Aku tidak enak kabeh aku ngono. Aku wis kok gacoan juga kan pedes to. Kowe mau awali ngene sih. Sajane anu pedes, pedes piye? Pedes sih kok di bengi. Lah masih sih. Lah masih sih tapi tenan pemirsa. Pedes. Aku dhewe sampe gak iso aku ngentak ning iki. Gak iso nano aku emang mau suap aku mau suap pergi yuk ini karena mbak tak ewangi tapi memang ki pedesin di ini ki koyok nusa noi koyok level telu level siji tapi biasa level tiga buat mungkin pas lombok ki yo apa lombok musim kemarau ini kan deh lebih pedas juga ngerti yo kandungan airnya kan sedikit toh koyok apa misalnya pas udan ini kandungan airnya banyak mungkin agak gak begitu pedes lombok iki jan pedes tenan gak bidu tenan so pedes kuwi aku wis makan roh suap terus pakai radio dia ngomong ini mbak daripada mubazir terus dipakan ini pun juga ngantik no guys kaya cek pirang suap no tapi wis diwangi di ini selama tak kena wangi aku wis gak kuat mbak wis terus pertama ini guys gini kita aku wis rasa adek luwara kok rasanya wabut tapi wes udah tau kan apa moro di mobil sih wi terus moro aku di WA wong si makeup wi wes ayo terus aku mulai sih gak nyandak waktu ini terus aku wiki tak aku kan ngijoli dia di pengida yuk daripada aku ini luwak mas yuk gak kuat aku moro daripada ini ada apa-apa nih masih kak wiki soko Bojonegoro kota aku guys coba pas di tengah-tengah soko di udah apa yang masuk di gedung itu pak aku kali gedung iya masuk kali tidur kayak aku gini yo dari patangannya lawemes aku yang ngono yo wis di tak istirahatnya yang ngono cuma awur mbak gue yo yo wis tak minggir masih di gini dio nek dio ke hasilnya ini pas tegen guys cuma kan karena umurnya jadi kan kini kan proteksi ini kan ngono to memang kalau belum cukup umur kan yo dilarang to ngono ki tahulah aturan ngono walaupun dia sudah mahir tapi maksudnya yo judisik ngono bapake lah yo ngono sama ngene
ya aku tak kon ngeten dia ya ngono aja. Aja ndek iki umure belum cukup walaupun dia sudah bisa udah master masih apa ki jenenge nguasai medan tapi aja. Kecuali yo kecuali ngene yo koyo bapake kan pas luar kotanan kesel anu gendani le sediluk mungkin kan ben gak ben rehat ben gak terlalu jangan iku pun digoleki sing jalan-jalan sing maksudnya enggak terlalu rame opo mesti kan ngerti to dan ada pendampingan orang tua ngono lho kok terus diculno wes kowe iso kok gak opo ning dalan gedhe ngono yo enggak semaku harus butuh proses yo hati-hati sebenarnya kan nek wis di SIM kan ya boleh kan ngono ya sedangkan dia kan baru 16 nanti satu tahun lagi nek dia sudah punya KTP tetap diurus no SIM karo bapake jadi misalnya ibu butuh diterno ning ndi pas bapake ana tugas ning ndur opo ning ndi kan yo le bunda anterin kan iso ngono lho mesti ngono guys piye guys kegagalan sing dia sama murat sama lampu kesemangan aneh-aneh hati-hati tapi iki dijogo sapa sing meloro ge enek kira-kira meloro aku ki kuwi adalah loro terdadakku bosan dadak jadi dadak jadi dek iki yo maksudnya kan tapi kok pas mulai kan ijek biasa to sih iya sing ora terlalu aku jek gak terlalu gak sarang mungkin no merasa none wis saka mobil mang kok tanganku lemes ngono tok to mulai saka kene terus pindah ke tangan nah terus kan terus koyo mendadak terus langsung brek langsung ngono kabeh langsung kene iki langsung nyari kan yo bingung to sing disambati bingung piye ya akhirnya ya wes alhamdulillah ki wes ada perubahan tapi tetap mentah tuh anak pengusaha pin dan sembuh wes ngono cuma nek iki nek tanggo watu sik loro terus kadang yo nek iki kok langsung mak sakit langsung nyeri-nyeri dhewe ngono iki yo kok man kok tidak terjadi apa-apa dengan jeroku aku yo saiki makane kuwi koyo hati-hati aja iki paman sama dia punya sama ngono wis mbak mini nek gak bonten ora apa-apa gak apa-apa terus sepuro karena Gusti Allah ya Allah gak kuat mani ngono sama ngomong ngono sama-sama ya wis roh nek apa jenenge aku ki anggere mangan ya mangan anggere aku ki mangan sak sendok terus aku sesengan kayak meneng tak ngerti pangane ki berarti ki antarane nek gak aku gak cocok kabeh tren lambeku ki wis kayak wis nolak nih ya, ngono. Jadi dia sama terus terus bawa aku di luar terus tak aku tak salah nih yo. Terus dia gini, terus bawa aku dari daripada membahasin yo yo tentang yo yo aku terus tiba mudi nih. Terus guys yo, aku gak roh aku bos alwa popo sopo. Jadi sepurane banget. Aku cerita gini popo kok kayak itu ngonten ataupun apa soalnya aku di ngutang pemain pemain tangguh ginjalan deh aku dah di negeri biene kalau soalnya mendingan aku kau tak periksa si air, aku tak periksa si apa jenenge net try wes awak kepena aku mesti yo langsungan konten. Oke terima kasih ya pokok mana aku yang minta doa dari kalian, kumpul kemari dan bisa beraktivitas kembali umi jenenge. Lah iki bukan perkara dijak jalan-jalan ora. Kan wis ngomong kan. Awak kuwi rasane aku ki yo gak ro yo aku yo tipikal. Biasane ki aku ki yo gak ro pirasane awakku tapi dibengi tiba-tiba semabrek kok. Kon jute salah ambek dia ora piye-piye. Lah iya makane kuwi tiba-tiba langsung semabrek aku yo gak ro. Jadi ya wis lah. Wis kene terima kasih. Eh, wong sing bar kok Jogja kan ora piye-piye yo. Oh seperti entrok-entrok ayo. Wah mesti kok Jogja sing. Oh gak sing dijak rekreasi Mbak Indah kan ora enek sing piye-piye. Padahal ki mesti kan lebih jauh. Ya. Terakhir memang pas kondisinya iya agak enak. Wis guys terima kasih sekali lagi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.